Bulang, cerut bulang. Ah, neng negara ndi. Bulang neng negara ndi. Oh, lo. Banyak nepun neng cerut. Wah, ya ampun, ayo ciplon. Jen, tengah alas. Wow, tiga pe iki. Kana video, kene video. Nang kana. Gunungnya terus. Wah. Jan. Dolam toro. Dolan rene cerut. Niki nang negaraku niki lho. Ya, tempatku omongin neng Hong Kong, tapi neng alas gede. Aduh, keteng cerut, keteng. Iki neng Song Soe neng toko 123. Murah neng kono. Aduh. Kayak seorang gitaris ya. Seorang gitaris an munda gunung enggak mau di gitar. Bawaane gitar gak banyu, munda gunungnya cuma gawa banyu gua gitar. Gitar ya. Seorang gitaris sih. Ya. Yo. Kenalah kene. Kita aja Mbak Mbak. Iya, lumayan lah aku ngomong 15 menit ya ora 15 menit rek 15 menit. Iki sik gong wilayah pian iki. Urung, iki sik. Berarti sik nyebrang bukit kono? Enggak serono gitu sing serono. Matahari ini cerut. Mantap. Kok ketemu mana? Kira-kira turun yang anu kono ya, yang bukit-bukit ya. Kempengnya, kempengnya. Punya rondok ngene lho. Alah, wong burine kabutan nyuwun nengen anu tas goleng kuwi. Emang sing tak gowo apa ten tas abot. Iki banyu. Oh, power bank. Banyu tegan, enggak banyu tawa. Aku gak suka banyu putih, seneng aku banyu sih rasa legi. Gak seneng aku banyu putih. Kurang kadar gula mungkin. Kadar gula. Udah kadar gula nih. Jadi salam musik ngono. Tuh. Ya Allah, perbukitan negara ndi iki ya Allah. Munggah apa nganan terus sih? Nganan terus. Iki omah wong apa kuburan? Tanamane wong. Tanamane wong. Cerut negara empuh ngalang kau di lojo turah to amin. Cerut ternyata indah banget nang kene cerut bener-bener nak kowe gak gelem dolan rene nyesel tenan nyesel tenan kowe tapi nak rene harus musim dingin musim panas ora betah sampai rene semaput mlakumu ora betah tenan yo semaput. Lagian akeh nyamuk, nek musim dingin kan nyamuk wedi. Mati kabeh nek musim dingin. Mbah mah nyamuke melayu nek musim dingin. Lho kok iki ning montere nih, Mbak? Hah? Kok ning ban kaya mobil kok sedeng? Iya, nganu sepeda tosang. Iki sare nek motor tosang. Iya, pengangkut barang ngerti dilengen. Pecerane kaya ning Indo lho. Peceran Indo. Ojo peceran iki kan lebakan iku lho. Anu apa lemah gambut iku lho, lemah gerair iku lho. Tanah gambut itu lho, tanah Sulawesi itu lho. Iku mbeke jenenge tonggone. Jenenge peterane sapa? Mbak, aku bibit iki kan duwe to? Iya, sok ben tak jaluk ning. Duwe apa? Aku duwe keringe nang omah. Aku nyandur kok kamu. Tapi panas itu lek musim dingin mati. Bunga bunga nyeplok. Bunga apa? Bunga mawar, bunga mawar nyeplok. Terus meri, terus brand. Kok tepung ngono silingan. Jerut. Padahal omahku pojok kono lho. Kalau ketok kae, ndi omahku? Kae ketok. Lek gunung kae ketok. Ndi? Ketok terus. Engko wae engko rono kae. Siapa di parane wae ndi, Mbak? Lah omahku kae ning ndi ya? Lah kok nek ilang piye? Aku lali omahku ning ndi? Kayane omahku sebelah kono lho. Ya Allah, suara apa no? Mati. Bener-bener alas gede. Halo.
san fu ah. Hong san fu. Hong san fu. Oh, yun ah. Mohe. Mohe. Ha? Ini markisa ya, Mbak? Iya, Mbak. Ya Allah. Bener-bener neng desa banget, Rud. Dilengen cerut tak ditoi kamera buri, Rud. Dilengen cerut persis neng Indonesia Raya, Rud. Makasih, Rud. Ya Allah. Kaya ngene nek bengi sampe nek wani, Mbak, mulai dhewe. Ya Allah, Mbak, Mbak. Iki nek nang ulane ngono ra wis gak ketok bengi. Tapi iki dipasang lampu dah. Ya Allah, cerut, cerut. Kalau ngene iki demi dolar lho, mun gak demi dolar ya wegal lho tak omongi. Dilengen to. Dua ribu dilengen cerut. Halas gede sumpah. Yo yo. Apa biawak? Oh, demi anak lu demi awak. Biawak. Ya Allah cerut. Sumpah. Perasaan guanku sik mendingan, guanku karo mudune angkot ki gak terlalu sepi, gak terlalu adoh. Nek iki wis jan sungguh terlalu nek iki. Gak terima apa jenenge? Aduh, tapi terlalu. Sumpah, ambek aku wis maju mundur. Aduh. Ambek aku maju mundur wisan. Ya Allah. Ya ampun. Wis. Kingke aku pemarene dhewe nang ngono-ngono go ngeling lho. Go ngeling dalane ning endi? Iki nangkone liya. Iya. Gitare kesenggol ndrandruk-ndruk. Lho, iki si omah nang ngono kuwi. Wah, blimbing trut. Blimbinge. Wae sapa iki? Nyolong oleh iki. Dah, nyolong blimbing kae mateng kae. Lah. Ya Allah. Kira blimbing-blimbing. Dua tirane wong doyan nek. Ya Allah. Wis. Nek iki ngalang-alahne anu, nglengko nek iki. Sumpah, nglengko wis rame. Itu wortel ki ngono kuwi to, Mbak Awit e? Berarti ya sangka bibit apa-apa? Ya, disemai kan? Pakan wedhus, Trut. Pakan wedhus. Pakan wedhus e wake. Engko bosmu nang omah? Bosmu nang omah? Bosmu ngono omah? Lah terus nego mobil arep metu ning ndi di dalam semene? Lah nyapa sampean kok mudune cungcam wae. Maksudnya bendinane ke lo nek oleh libur ngono ka lo. Oh, aku cungcam. Nah. Apa malah ado? Tapi omahe lah padet to, najan ning tengah alas. Yang gonku kan minggonku dhewe ning isor kae. Lah iki lho wae. Ndi omahmu saka? Wis teko, Trut. Wis teko, main mbake tak pateni sik.